bini sepuh ingkang kemarin mapan lenggah di dalam wonten ing dan barung dem bareng kerajaan Griyan Sidoarjo nyuwun berkah pangestu ambuh blingang samangke tumapaipun ganti toto upacara panggih ingkang piturut santai ngadat widiwidana kang rasa kemarang kemampah karang Raden Sarunggih Griyan Sidoarjo arsa katiti laksana mugi kang samangke lan prasaja panggih rayu wilujeng kalih srupeda ing sambi kala para diri melawan tumantu sebesar malih kunjuk mring sagung para tampung ngaturaken wilujeng rawuh nggih ing samangke kawin panjenengan sami sampun kepareng hengrawuhi menawi dados tetunggu saking panjenenganipun baraya ageng Bapak Iko Murudianto kalasan Ibu Eni Mawanti ing kalengganenjing menika kepareng kawontenaken wujudipun wan prasaja nggih jumenengan wantu-wantu kepareng hengrekit sekar cepaka mulya anamung reda amiwasa tumarga siwi ingkang kula sampun kepareng kaijabaken miturut carita ngadat widiwidana lumantar nuringgi kantor sang agama Sidoarjo utawi badan Griyan Sidoarjo ing antawisipun Kusmaring Ayu Intan Refulani balasan Romo Mas Bagus Nur Fatah Yasin Diringkang samangke tumapakipun ganti tata upacara manggara saha kepareng badhe kapratipradesaken mring panjenenganipun Ibu Pangedi Busana ingkang parang mijil saking Ari Reza make up and binding ingkang parang mijil saking Leladan Caruban Madiun ingkang samangke ugi jeneng kuyung kaliyan kanca-kanca AR Production Audio ngaten nggih ugi kang parang mijil saking Leladan Caruban Madiun Imam
Dirikan sama kita mandan cari bit paripurna genyono tepi toto upacara bobot timbang tanem jeru tumrih temandan cari bit sigro kadhereken jengkara saking sasana wisma nugroho ya papan kebak kamulyan kadhereken Kanjeng Rama Eka Muradhyana dalasan Kanjeng Ibu Eni Mawanti pinanti manjing wonten ing sasana pawongkana nggih Bali Praga Suyasa. Baik teman dan saripit paripurna gada kepareng tapi toto putra bobot timbang tanem jenggo satindak tangun sapet samuji syukur wonten ngarasanipun Gusti Kang Akarya jagat duh Gusti Allah boten wonten daya kegiatan kejawi saking panjenengan boten wonten ingkang pantes kula sembah lan kula suwun kejawi panjenengan duh Gusti Allah amin. Amungan dikongkang menang gelar sarta gulung jagat amungan dikongkang menang olak alik batinipun manungsa pramila saking menika paringana rahmat barokah hidayah mring temanten sarimbit sumrambah mring sagung para tamu dirikan sama kita katon temanten sarimbit Pustan katur mancing wonten ing sasana pawongkana wis pikantuk paseksen mring sagung para tamu lamun kang samangke temanten sarimbit wis dadya sak temanten anyar monggo Ibu Tukirah Suraya wis katon mancing karo ing sasana pawiwahan tumrih kepareng ngaturaken nggih wilujeng rawuh Bapak Ibu Mulikan samangke Ibu Tukirah dalasan keluarga jawat asta atau berjabat tangan pertanda bahwasanya jabat tangannya jabat tangan foto dulu lihat sini mikirin Pak di foto Pak langsung rombongan Kak. Oke. Monggo lanjut ya. Jadi sungkem Rama Ibu Prasasar Kadya sungkem mriki Ibu para tinggi.
Bismillahirrahmanirrahim. Supo jroning tataran ing Bali Wisma. Kariki temanten sari genara sawana kadi cara krobongan mangkara kapurwakan. Temanten putri niki Gusumaning Ayu Intan Nafulani arasa sumung kemring alasanira garwa kinasih niki ora Mas Bagus Nur Fatah Yasin. Punten dalam serutan Mas. Keparengipun kula karya paduka ingkang ngaturaken sembah pangabekti Mas. Lajeng karmanipun kakang kok maju yayi yo wis tak tampa. Ora liwat ujo. Panjenengan kakang bali tapang apa diajeng. Nuwun inggih Mas. Diajeng Wonten pramu. ing samangku ayu. Siramu tak derekake sowan mringal samping Rama Ibu Yayi nyuwun berkah pangestu. Muga-muga anggone bebrayan awake dhewe sakloron tansah dinayuhan Gusti Kang Makarya jagat Yayi. Nuwun inggih Mas. Ngestoaken ingkang dados kanggo paduka Mas. Yo Yayi, lamun to kaya mangkono coba loloseng dulungipun Kakang Yayi awit marak sowan pringarasane para pinundhe ora wangun lamun to ngasta wujuding lelanteng yo diajeng. Nuwun inggih Mas. Ayo diajeng wis ora sadadakku kesuwen dienggal sowan Rama Ibu Yayi sumungkem Rama Ibu Yayi. Ayo tak gandeng dak kanthi wong ayu. Punten dalem sewu Kanjeng Rama. Keparengipun kula putra Paduka Yasin ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Rama. Semanten ugi Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Keparengipun kula putri Paduka ingkang ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Ibu Kanjeng Rama. Iya Yoger, anak pucah bagus rahayu wis tak tampa. Ora liwat ujo pangesring Rama Ibu wae tampan Rama Yoger Yondo. Ngene Yoger. Ing samangku jroning mangun daya. Padang ana omahmu kanthi wujud ing salat kamar macan Quran ngono Yoger. Dene sing angka loro eling. Lamun to sirata mustaqim mung bebrayan mangkono mapan ana ing pangucap lati kula saka Yoger. Munawi kudu nganggo pilaras awit yen to bener bakal mancing kaswargan ing kamulyan yen to luput bakal cemplung neraka ing kapitunan. Dene kenepe sing angka 3 tansah kemono tembung la ilaha illallah. Ora ana pangeran ya mung kejaba Gusti Allah ngono yo ngriyen. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Nggih Kanjeng Rama. Wis garep bacotake lakumu turko mendak momoro seruna rahayu kang syamyo dening buyung. Mangkono paripurna. Temanten cari pingkena sungkem ngasane Rama Ibu. Eko Muradiyanto tumuli temanten sari juara somarase basa mung kemrengar sane Kanjeng Ibu tutira. Punten dalem sewu Kanjeng Ibu. Keparengipun kula putra Paduka Yasin katuraken sembah pangabekti Kanjeng Ibu. Semanten ugi Kanjeng Ibu. Keparengipun kula putri Paduka ingkang ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Ibu.
yo wis tak tonton. Ora liwat ujug pangestune pun iku wae tanpa ngono yongger-yongger. Niki Kanjeng itu sampun dadosaken mas po Kanjeng itu dadosaken keronto-ronto penggalih kula Kanjeng Orang kere pun iku dadi terenyuh terharu. Namun to sira ing kalungan awan iki ora mesti mengkaake ngaluhur pikantuk putri kang Kristianing warni nanging ramahmu ora iso nunggu dingger. Niki Kanjeng itu sampun dadosaken Kristus kula wau pancen sampun digaris putusipun Gusti Kanjeng itu. Iya nggih. Mangkono paripurna ing samangke gerokan temanten sanipun sumangga perkara sabden Brahma Tumrap yang samangke temanten saripun arsa ngaturaken menggah wujudipun kacar kucur tanpa kaya guna tali darto kacar kucur tanpa kaya guna tali darto ingkang dumadi saking beras kawak beli kawak ingkang sinarta arta receh kang winadan tilap lampus kloso boko ingkang sila manggah wujudipun sumpet kala jana dengan samangke wujudipun guna tali bareng warsa ngaturaken samurapa Mas Bagus Yasin pringgawa kinasih kuring Gusuwaryayu intang Rabulani biasa garwanipun kakang Pomaduyan pemantikan kakung Andulak ingkang putri ingkang putri Andulak ingkang kakung ingin nyodar sarangan teman-teman sarimbit kapurwakan kanthi maosan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana lima rozaqana wa qina adzabannar. Mangkur kanthi selek mantengan kakung Andulak ingkang putri ingkang putri Andulak ingkang kakung dengan sama teman-teman sarimbit dar kembul menggah wujudipun buku jenar yang sinong songan winadan menggah wujudipun piring pencongo maka tenaga barangan lamun tokin sama teman-teman sarimbit gero keparan mangun beragam olah buang podo disonggo yang to ono enak podo dirasakake buku jenar buku mangan jenar kuning dumadi saking tembung Arab naah mangkono mangkumpro lampi to ambo gelingang semangke temanten sanjung kenyo mangkon bayang tansah prasaja karimo ing pandhuring Gusti Allah ana sithik disyukuri syukur badhe ora akeh sedheke kamari dengan samangke paripurna kira temanten sanjung kembul menggah wujudipun buku jenar tumul temanten sarimbit ing sawakarsa ngunjuk menggah wujudipun tirta setara sabundha nuwun sewu Mbak menika setunggal rumiyin kunangon satu dulu nanti Mas Yasin kasih minum pada Mbak Intan. Minumnya. Nah, ngoten Mbak sebelah itu. Minumnya satu dulu. Dikasihkan Mas Yasin. Sebentar. Mas Yasin kasihkan Mbak Intan dulu. Halo Mbak Intan, saya di sini. Oke. Tunggu ada Mbak saya nih. Siap. Tangan kanan megang gelas, tangan kiri memegang diada, diugu, diwaca janggu. Mbak Intan, agak nungging Mbak Intan. Yang nungging gelasnya bukan bokongnya. Kita esok bingung ini Pak Eko. Ditumplaknya. Tangan Intan, iya betul. Ganti gelas yang kedua Mbak Putu. Nanti dikasihkan Mas Yasin untuk kasih unjukan Mbak Intan. Monggo Mas Yasin garwanipun dipun caosi unjukan. Panjenengan samangke temanten sarimbit unjuk manggah wujudipun tirta seta rasa pundha tirta banyu seta putih rasa wus ngarani pundha kendi wijil saking lak-lakaning Bapawa. Sampun nggih. Putri Mas Tani menika menggah wujudipun tirta penting. Tirta meneng tirta banyu wus ngarani dhewe mangkon brayan ing sabarang pakarti ing narasuri mempaken amongan piringan barang meneng penggawe sarta manadun bukan tinemu kamu ayu ayem hangadendi ala yo belajar
nuwun kita sederengipun perkara karo paduka ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa upami inggih Mas. Iya biasa sapodo-podo ya sepisan maweh iki wujuding pikolehku guna dharmaku marang siraku. Piye wong ayu langkung prayoginipun guna kali karma menika prayoginipun dipun titipaken Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kemawon Kang Mas. oh ya mangkono wong ayu Nuwun ya wis aku manut apa sing dadi karo samu diajeng. punten dalem sewu Kanjeng Ibu kepareng derek tiket menggah wujudipun guna kali karma menika Kanjeng Ibu. Kamera Mas. Iya ya nduk kene-kene tak tampanane dene ing tembe wurine mbok menawa mbok kerasakaken mbok suwun bakal tak ulungake maneh nduk. Nuwun inggih Kanjeng Ibu. Mangkono ing sami guna tali dharma sarpun kepareng katitipaken Kanjeng Ibu Eni Mawanti Murodyanto. Kemudian sama kita mantan sari betara saudara kembul menggah wujudipun meren soksmoho sinuk moyo winah yoing sepi sinimpan teleng kalbu pambukan ning warana tarlen saking liyap layap dengan luyo pindo pecating supeno sumu suben rasa jati paripurna adicara krobongan mawantu-wantu sepisan malaikat turus agung para tamu mugia kasekecaaken anggenipun lenggah kanthi suka maratikanipun penggalih ngaten inggih dirikan sameng karo kawiyak sumu ing swasana ing samangke tungkah prastawa candhaipun nggih berkah maosan pustaka aji kitab suci Al-Qur'anul Karim ngaten inggih dening kang samangke lekasing sedya arsa kepareng badhe kabati saged inggih. Mugi hajatipun Bapak Eko sekeluarga dipun kabulaken kalian Allah, dipun paringi lancar, pamugi kemanten kekali dipun datutaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabiyul Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajmain khususon hajatina wa hajatikum min hawajid dunya wal akhirah wa bil khusus hajat sohibin hajah lauhumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamda yu'afi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalil karimi wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima uhlika wal khatim lima sabaq
nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdarihil azim. Allahumma fir lana dhunubana wa dhunuba wali walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa qadiyal hajat wa ghafiruz dzunubi wal khati'at bi rahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainahuma fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta Adam wa Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Ali wa Fatimah az-Zahra. Allahumma alif bainahuma kama alafta Sayyidina Muhammad wa Khadijah al-Kubra. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi asraril Fatihah. Assalamualaikum. Teng handika sedaya dherekaken kula satemah ari kalenggan enjang siang punika panjenengan daya dherekaken kula saged sareng-sareng kempal manunggal wonten papan menika kanthi tansah jinanggung kawilujengan katentraman saha kabagas warasan. Allahumma amin. Boten kesupen selawat saha salam mugi tansah katetepaken dumateng uswatus hasanah janma mustikaning bawana Nur Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng sedaya keluarga garwa putra sahabat ugi para pendherekipun kelebet panjenengan daya ingkang tansah setya tuhu dhateng sunah-sunahipun mugi panjenengan sami tansah pikantuk syafaat saha pitulunganipun wiwit wonten ing gumlaring alam madya menika ngantos dumugi ing alam kelanggengan yaumul qiyamah samangke. Allahumma amin. Bapak Ibu sagung adi lenggah ing satu dadi rumatan linangkung ngengasanipun Bapak Eko Murdianto tiyang kang Ibu Eni Mawanti mugi kepareng sepangaksana tenang daya tansah kaluber menggahing kula ingkang sae sampun kumawantun ngadeg wonten ngarsa pinang daya gempir sawetawis kamardikan kalenipun nembe sanga kita katembek ing wawan pangandikan mboten langkung nuju mradapa awit keparengipun Ibu Tukirah ingkang saha ngajeng nedha badhe amatur piyambak namung kabuta raos bombong mongkok piwasuka bingahing manah ngapuni kawontenan ing sarwana semaken mekaten mahanani Ibu Tukirah datang kuwi amatur pribadi dumawahing sonder kepareng kula ingkang kapurba wasesa amakiri matur dumateng ngarsa jeng handika sedaya ing menika kepareng ingkang bilih samangke dados atur kula saestu pinanggih kirang trep saha kirang jangkep kepareng kula pribadi kanthi andhap asor dalah tandhes ing sanubari namung tansah tadah deduka lumuture sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Ibu Bapak mukadimah kula tak nyuwun ngampil dumateng kadang pisan kula mawon dados mboten mawi mukadimah ringkes wektu tengah 12 paling ndak selesai. Ngapunten dumateng Bapak ingkang kari Bapak Sarojo lan Ibu Tukirah nggih kula nyuwun ngampil mukadimah panjenengan. Bapak Ibu ingkang kula hormati dumateng ini sepuh si sepuh kadang sepuh si sepuh ingkang kula beteni dumateng pangombyong pinanganten kakung mijil saking Sleman ingkang sabu bagi mulya semoga kula dherekaken puji syukur dumateng Gusti Allah Taala awit ing wekdal punika kula lan panjenengan sami saged paring doa restu dumateng anggenipun kagungan kasat adik kula Eko so Eni Mawanti dhawuhaken ingkang putra Intan Napolani
pikantuk Nak Mas Nur Patah Yasin saking Sleman, putra putri Ibu Tukirah. Ingkang kalih salat salam mugi-mugi katetapaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun betul. Selamat datang Pak Budi saking Klecorjo di Tonggo Dewi. Ujuk Pak Agustiono, terasa Pak Osman, monggo. Dan juga diucapkan selamat datang dari anggota KRI Alugoro 405. Sekali lagi diucapkan selamat datang untuk seluruh perwira dan anggota KRI Alugoro 405. Mana boleh? Bakso bro. Seger gak? Kakak gelem banget. Sin lae. Rene lho, lek nang kene kono VIP kono kuwi. Aku seru kok arep. Nang kono. Lenggah, bagus.
Wis ono foto terus iki lho. Iya iya tak video kok iki. Lakone pakan lek gambak. Nganti entek pokoke. Dah. Gung entek gung tak stop. Bisa. Cak. Yo. Ya. Aku dah. Enggak ngono lho Mbak tapi. Lah nek kono ya. Ya. Lah iki pesan iki lho ning kono. Gak iso kok. Ya bertiga ngono lho. Aku video kok, Nah, makan bareng keluarga. Bahkan sebelah. Pateni asine iki. Modelmu kok. Full ya. Panek gontek gung tak pateni. Untuk kene terus deh. Dipanjer ae. Lakon iki pokan. Wis iki. Paling Foto seblak nih kok paling bareng bae. Full wis, full. full pokoke. Tak duwe caur sik, kene caur sik gak sakit. Wis, Ndok toten terus ya. ya tak tutno. Melayu negosiasi. Borong. Anu ate mbuh isin. Mau tak tutup terus. Anu iki kan. Wah, pari bareng iku. Di barang. Nah, kayak nang wedok baru juga makan kayak gitu kan. Kayaknya aku pernah mas video nih. Iya. Aku toh. Sari. Dia nih Pak. Mas Hari. Dengan ini Diono kan Diono.